kagem Bapak Bupati Madiun Pak Ariwul. Sugeng rawuh Bapak saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh. Oh, samirat alhamdulillah. Nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Jane kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing Palenjaning ingkang putra niku genduk niken Salindri niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, nanti selamat makan berkah baru dengan sampun mawon-mawon tasakuran. Jadi tadi ini tambah kata malu saya. Mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insya Allah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Jadi pemerintah Kabupaten Madiun menyupport Pak BN. Mugi-mugi PG Kreatif baru nanti juga hasilnya luar biasa. Amin. Langsung mawon. Zaman berjuang, yon elingan anak-anak. Bersih, sehat, dan sejahtera. Amin. Suwun, mugi-mugi sing penting estu dari masyarakat hidup rukun, insya Allah kami hidup rukun maka masyarakat pun sangat sejahtera. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak. Ini sudah nuwun Bapak Bupati, katuran
jenak minara. Wis putih kita macane. Jenenge sing kene. Ana sing kene jenenge. Aku lagi lali. Lali apa to, Mak? Kurang ngoni. Sama-sama, Mas. Iki wani iki Bapak Bupati. Sing itu malah kuwi. Ngawur. Yo, semane iki sapa ra jelas ngawur. Sik to ora yo. Ibu iki terus. Matur nuwun mandhal ibu. Pak Bupati kan ayo kanca-kanca. Ayo sewu namu bocek ning mungkin iki kan mati di bocah. Bocah gendeng. Ini gendengnya gendeng karo kabudayan karo kesenian. Terus saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo. Iya, Nduk, Nduk. Lestari ya. Oke, dikandani Mbak Birgita Ayu. Semangat. Adikku itu wis semangat kan semangat. Iya, sing besar. Ngono itu sayang ini. Bahkan ra ditunggu sampean ora. Sama jangan mati banget apa-apa jeneng. Yo pas go tengah. Bunda iki londo iki. Iya. Aku ora diomongke. Kok ngomong jare sampean seneng weekend saiki karo koyo ngene. Ini masih adimu kene adi busana wis bener bros barang ora pas. Wis ana bunane. Itu nek iku piye Sampean bantu aku, Mas. saya tak bunake aku kuwi paling ngene. Nek boleh kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susah ben karek rasa seneng iki cilik iku. Ayo saya iki saya. Gendong. Andane iki malah sing bejo sampean iso gendong niken lho kok nyuwun gendong ya. Lah rasane koyo api derek ori ya. Saya sosok pemilu. Wah, kok tenan iki Mbak Iwan. Aja lagi yang pengen digendong. Yang pengen digendong. Ayo. Ala wis iso pipis dhewe kok. Ini sama yang kedua aja. Wah. Apa tenang iki? Aku tak nemu suara iki. Kok loro usum-usum kok. Masalah. Makanya kayak tradisi, kayak aku ngomong dari iki. Lah, Aku seprahan lagi, Bu. Tengah Mas Ulang, tengah Mas. awak iki wis gedhe malah karo sing cilik pokoke muni sing betu ngono. Angel kok. Bayu mungkin nek kandung purek ngono kuwi iki sing Jelas kok Mas. Mama iki mbek iki ae. aku nek belajar nikah ini kamera Lah justru kuwi aku mau beli iki. Dadi iki. aku iki jejer wujute iki nikah karo dolan kamera kok iso nikah karo asu kuwi. Ya ora, sapa meneh aku iki ndek bojone sampean dadi nek anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah ini kan Mbak Birgita iki putih, gitu. Ya nek cilik iki putih. Dadi nek anak sok putih, putih. Nek karo aku no. Kare kan kayak zebra. Leling. Mau niku apik. Apik andur niliki kok kula beli lho. Lah iya ya. Yo, ya
Ayo. Ibu kita akan duduk di kan Salindri. Lestari lagunya, yuk diaturake. Monggo Nyok, nyanyi.